Ayo, jajak sih. Jajak sih, ini nyung sop ya? Ini nyung sop. Kono kaya? Sama, apa-apa ya kolo-kolo. Iya sih, sekarang. Ini gue terlantan orang. Boten. Aku udah nyibani wapak. Ya mungkin-mungkin boten lah. Pesawat gue terlantan lewat ngeplang, udah ngerti aku. Anu tuh, Hercules tau ke? Iya. Anang museum di museum ke? Neng isan betul. Oke, ini ki. Mungkin nek mabur nggih dipersani nek jatuh nggih dipersani. Kepone iki. Kamera iku. Iki ben heeh ngrekam. Jane ide apa tuh? Tawar. Demen piye mbak iki? Entek piro Mas nek ngono iki? Ya sekitar 2. Nggih niki badhe mabur niki. Oke. Dipun sadogaren mboten mangke iki. Nggih saged. Boten, Pak. Kaget. Ndredeg. Tapile kencengi engko katut. Di drosor ke mawon mangkene iki. Halo, kae-kae to. Nggih, Pak, nggih niki tersen dedeke kula niki. Hei, darat alon-alon. Alon. Aduh. Woi. Hei, aman. Aduh. Enggak. King polyform niku. Sebentar ah ini anu. Basah niki, basah sebentar. Uga lugi lah niku galak Pak niki. Aduh. Cek ini ya. Mas ngapain mawon ya nganu jenengan sengkerke juk syukur alhamdulillah sesok se nandangin jenengan sing sing penting kula siap duwite mawon. Nggih? Nggih. Wetane barang niko nek lumrah ya turah niko. Mungkin jenengan rak kuli noten mriki nggih pancen. Utama jenengan nganu tenggene Pak Trubus rak ngerti to mbudina ya garap sawah tenggene Pak Tentara Mardiyono kok. Nggih. Ngaten mawon nggih. Mas sing penting kula siap duwite njuk mangke alhamdulillah jenengan tenagane sisan. Nggih. Karo le tandur barang. Tak gon sik napa niku sik traktor kula undange wong wong ngumpul di rapung nyingkal yuk dari ngopaya wih, baterai tau mas nggih luwan lho mas ih tenang kurang gak hahaha aku tak bali nyiapkan duitnya ya adal-adal pitik bapak aku yuk sesuai wah gak adal suapi cara hahaha sapi piar didol bingko upaya rusak oke lagi kok lu
Banyu. Boten beto anu ya, terbaca-baca ya. Oh nggih. Sok jan penjahit ki apik-apik ki teko. Oh gitu. Jenengan nggih mawon. Oh, mboten. Anjenengan mboten butahke napa? Alah kula ki lek nggawa adate opah. Oh, nggih, mboten nuwun. Sate opah kula lempiti kaya persegi kacu-kacu kula gawe ni dhewe. Jan penjahit ku tak tuwano mbok-mbok niku. Oh, nggih, kain-kain cempal ngoten niku. Pun sing gencek kelan iki sing penting. Waduh. Pak, itu. What? God fuck. Oke. Okay. Tentu ya ini buatan nggih. Oh, ana mas.